Dara mati, ora wurunga Puntadewa ya bakal bela mati. Kembar ya bakal bela mati, Janaka mesti bakal tumekaning mati. Mengko yen Janaka tumekaning mati Sembadra nglengkon dadi bojomu. Waduh Kandimu. Wis sampeyan sing ya para prajurit. Didaling wadya yaksa lumaris lakuning para wadyabala. Lho sampeyan ki nesu karo aku to? Iya. Oh alah ya wis. Ngono kok ora muni nek nesu karo aku. Ora mudeng kok. Nek anu perkarane iki apa? Ayo kowe buta kok yang cangkem, Kowe buta kok yang rembug. Kowe maju tekan kene trunyak-trunyuk nyanyi nyumbari Baladewa. Ngaku jenengmu sapa? Iki Kala Durgangsa balik kowe sapa? Nata Mandura Prabu Baladewa Halayudha Karsana Kakrasana Kusuma Wali kita Wasi Jaladara. Ratu apa gento iki? Ratu kok bengak-bengok. Aku ora budheg bareng kok dibengok iki. Ayo, kowe tekan kene arep ngopo? Entuk ora entuk Praja Ngamarta tak jaluk. Piye? Entuk ora entuk Praja Ngamarta tak jaluk. Kowe arep jaluk Ngamarta iya. Kowe arep jaluk Ngamarta apa serep cawamu? Kowe jeleng nyawang sora ing srengenge. Kowe jeleng ngemut legine gula. Kowe arep nyumbari bedak Praja Ngamarta ana syarate. Syarate apa? Weton kowe bisa nglangkahi bangkene Baladewa kelakon bedak Ngamarta. Oh, gaglak liwat dublak tu kadangmu basa kowe. Kangesmu arum winarana yata-yatan kusuma mangambar wara kuku sing tubamu malun kalun hawar mega kang membo bathara tansah marep pamoreng soma pentalange kalbu pambukaning warana talan saking liep layape ngaluyo indra sating superna sumusut pingrasa dadi alah ing kono wau datan kinocang para putra pendha inggih nyenengga mapan wonten tanpa wates garing Ngamarta ing mangke Pandya Bathari Durga merteke dhateng ungganing putra Dewa Sarani Bani Palawaka siking guna dahana lena
Atambo samyong matalilir nakit wileting gondo Kayuang kong mangun saniti bencang sangat simicil Awatinya natali wos kuto Surabaya Kaya buta sing ora akil menika Kanjeng Ibu angin bali datenge putra pun Dewa Sarani daya-daya kula cumedhong dawuh Ibu oh tete Hyang Kala Ludra Dewa Sarani kados pundi Ibu nggonipun Ibu matur ana ngarsaning pukulun Bathara Guru bab perkara trekae Werkodara kang kawruh wani gelar kawruh panunggal wis tak aturaken ana ngarsaning pukulun Bathara Guru ngertenono wektu dina iki Werkodara wis dikanthi munggah marang Kahyangan Suralaya awet dheweke dianggep luput wani gelar kawruh panunggal kang minangka dadi sirikaning para dewa mengko yen kelakon Werkodara dipidana dicemplungke Kawah Candra Dimuka ing kono Pandhawa liyane mesti padha bebela marang Werkodara awit para Pandhawa kuwi duweni sumpah ndok sak petarangan mukti siji mukti kabeh mati siji padha mbelani Werkodara mati ora wurunga Puntadewa ya bakal bela mati kembar ya bakal bela mati Janaka mesti bakal tumekaning mati mengko yen Janaka tumekaning mati Sembadra nglakon dadi bojomu waduh Kanjeng Ibu Urmas lega sing manah kula dupi nampi dawuh paduka Kanjeng Ibu pancen menika yen dados idam-idaman kula awit Wara Sembadra menika titising Bathara Widawati widodari hanggadahi daya linangkung menawi kula ngasembadan garwa pun Wara Sembadra ing mangke badhe saya kuncara negari kula Tunggul Malaya Dewa Sarani kados pundi Ibu wektu dina iki Praja Ngamarta suwung maradhyake babar pisan bedhahan Praja Ngamarta kepiye bisane panguwasa Ngamarta tumibana tanganmu Dewa Sarani nggih menawi tetala pekaten kepareng kula nyuwun pamit ngepapaken wadyabala Tunggul Malaya wigatos badhe bedah nagari Ngamarta muga lanang jurit mulan bisa kasempatan sing dadi setiamu Dewa Sarani Sumanggahan guru-guru sumbar Lindu bumi kunjing Kumaludo guntur ketuk umakang jalatri Kumendak banyu kumambang
Surit gong maguru gongko tetep kaya butula war manjriting turang kesti yang dojo kangge gitir kata ingkang dojo dojo layu sepit Yayi Prabu Tunggul Maloyo nimbali kadang waku kala durgong sono dawuh mopo inggih sinah nimbali kula pun Yudapati cumadong dawuh kula pun kumandang garba cumadong dawuh sinuwun nadyan kula pun jaya pudendra cumadong dawuh kula temenggung soca permana cumadong dawuh kula pun temenggung mentru gena cumadong dawuh nadyan kula pun Romangkara cumadong dawuh kula ingkang abdi pecat nyawa cumadong dawuh semanten ugi kula ingkang abdi Tunggul Maloyo kula pun temenggung sasara yudha cumadong dawuh kula temenggung sasara negara cumadong dawuh kula pun Zainal cumadong dawuh Kakang ana apa ngertenono lamun ta wektu dina iki amung kurang sejangkah tetela bakal kasempatan apa sing dadi sediane kadangmu Dewa Serani ya aku iki nalika semana aku pancen kepengin disembah ratu sak jagat mongko sing dadi pepalang ora ana liya mung kejaba Ratu Ngamarta kang ngaran Puntadewa nanging dilalah wektu dina iki wis ana jalaran lamun Dewa Serani kudu bisa bedah Praja Ngamarta kabukten Werkodara kang manowani nggelar kawruh panunggal kuwi minangka dadi sirikaning para dewa dina iki Werkodara wis nendhal mayang munggah marang Kayuwangan Suralaya tan ngurung bakal nampa pidana saka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru mongko pidanane mesti wayabot awit Werkodara wani nyahak marang wewenanging Jawata ya kuwi nggelar kawruh panunggal tan ngurung Werkodara dicemplungake kawah Candra Dimuka kanthi Werkodara tumekaning pati Puntadewa sak sedulur ya bakal bela pati ya kan kanthi padha cemplung ning kawah Candra Dimuka ing kono Praja Ngamarta suwung dina iki Ngamarta suwung tumut ketapna wadya bala Tunggul Malaya arep bedah Praja Ngamarta wah iya Yayi Prabu abata dikaya ngapa nanging gegayuhan luhur kuwi aku tetep bakal sabiyantu marang kadang para siadi kabeh para wadyabala tak keris padha samapta ing gati sawega ing dhiri bedah marang Praja Ngamarta kang mengkono aja wedi kangelan mara diagi ketapna wadyabala kering lampet burung kaki pol gajah gelar Singa Barung tak
baning Praja Ngamarta bocah menggung para metu njaba perintahna Wadyabala tunggul Malaya piliyana sing gamben-gamben bedah Praja Ngamarta mrene dateng Sitiya sak dawuh enjing beda kemur saking jroning negeri kunging kang bala kuswa prabusananira lir surya wedalira saka ing jalane biarasa madangi jagat tok mung paning sabocah ing ukir merbabak bang sumirat rasarating surya nampak mega lan gunung-gunung sambat sang ya para prajurit didaling wadya yaksa lumaris lakuning para Wadyabala
ing tresnane marang ya banon sinawi monggo bisa yanipun mila tansah hanya warta Olang-olang driya mangun kung sinawati jagat hamni mbak lumembak ing samudra bale lumut hambregan awet to dencengan Arya sengsem kangtu Kakang Anoman kula wonten mangandika dawuh sinuwun durung nganti prapta Pandhawa Ngamarta Setyaki Gatotkaca wis ana kene iki. Inggih sinuwun, inggih. Koko Prabu sungkem pangapunten kula kunjuk wonten sandhep Pada Paduka. Semanten ugi kula Prabu sungkem kula kunjuk. Ya. Dimas Setyaki lan kowe Gatotkaca wis tak tampa pangestuku tampanana ya Setyaki lan Gatotkaca sanget anggen kula mundi, sanget anggen kula mundi. Kepareng kula nila karang Paduka Koko Prabu badhe tindak pundi? Setyaki kula wonten dawuh. Pun Kakang krungu tembang rawat-rawat ujaring mbok bakul sinambiwara kang binandunging karma. Lamun ta wektu dina iki kadangku Yayi Bratasena jare wis kundur, wis bali saka lae kayungyon marang ngelmuning Begawan Durna. Nalika semana pun Kakang krungu kabarku ya saka Kakang Anoman yen to Bratasena ketang tresnane karo Begawan Durna lan kepengin nyumurupi marang ngelmuning kasampurnan direwangi tata nyawa jegur segara. Manut kandhane Kakang Anoman biyen Kakang Anoman wis mbudidaya ngalang-alangi piye bisane Bratasena ora bacut ning kepara malah dikipatake malah meh cemplung jurang. Nanging syukur mangayu bagi lamun ta wektu dina iki kadangku Bratasena wis bali maring Praja Ngamarta kang sapa iku Dimas Setyaki. Tumuli aku larap-larap munggah marang Praja Ngamarta. Lan apa bener lamun ta Yayi Kresna wis mapan ora kene? Inggih Koko Prabu. Mboten sisip menawi dados Paduka Koko Prabu dinten menika Kakang Mas Werkudara sampun kundur saking anggenipun Jogoro ning samudra. Wah, wis bali. Iya sampun. Wah, syukur. Waduh Raden, syukur bagi sewu. Menawi kadang kula Bratasena sampun wangsul anggenipun ambyur samudra. Nalika semanten saestu dawuhipun Sinuwun Mandura menika kula ngalang-alangi. Mboten namung kula para kadang-kadang bayu menika sami ngalang-alangi lekasipun Werkudara. Kula mboten pitados kaliyan Begawan Durna ingkang dipun tunggangi kaliyan Kekiyatan Ngastina. Namung inggih dawah leresan sampun wangsul mugi antados ing kawuningan.
Koko Prabu Ndorowati ugi sampun lenggah wonten mriki. Yai Kresna gawe lenggah sampun. Nanging piye? Dinten menika Kakang Mas Werkudara dipun sendal mayang minggah wonten Suralaya. Lumantar pukulun Kanika Putra Kakang Mas Werkudara dipun anggep lepat awit wani gelar kawruh panunggal ingkang dados minangka dados irikaning Jawata. Miturut pawarta ingkang kula tampi kados mekaten sedaya para kadang Pandhawa sami mbelani kalebet Koko Prabu Ndorowati ugi pebela dhateng Sinun Puntadewa turun Kakang Mas Werkudara. Kangge atri sang kapiarang ora nangkul kinempit kembet dosa ngernaning bawana. Ya situ kang wawangati ya situ kang ngena sing tias. Ya situ kanggo sugari ya situ kanggo sugari yen ana wektu dina iki ngantos suwung inggih Prabu kula dalah paman Setyaking kuwi para putra ingkang nenggo dhateng kayuwananipun nagari Ngamarta ingkang dipun tilar para punden kula wau wah dalah wah kok malah tinemune Werkudara dianggep luput ora genah oleh nuding marang keluputane Werkudara. Banjur kaya parek sumusul marang Suralaya. Mboten Prabu. Kula dalah para putra sedaya badhe njagi kayuwananing negari Ngamarta. Yen pancen mengkono sinambi punwa nunggu baline wong atuamu, aku tak melu nunggu marang kayuwananing Praja Ngamarta wae. Nanging yen tanteni sawetara Pandhawa Durabali Baladewa ya arep melu gugat marang kayangan. Kula sumanggaken Prabu. Kang Anoman kados Undi Sinun kowe aja dikangelan. Ayo melu nunggu maring Praja Ngamarta. Lamun ana apa-apa dadi tanggung jawabing Baladewa kula ingkang sawanci. Iki ana apa Pati Andaka ngono. Mugi antatus kawuningan sinuwun. Menika negari Ngamarta wonten parang muka dhateng barisan saking negari Tunggul Malaya. Manut pawarta ingkang kula tampi badhe bedah nagari Ngamarta. Wah, tutu karepe dhewe saka Tunggul Malaya bedah Ngamarta Baladewa sing nemoni.
Mandika bangun celang menjangipun kang kataman braja temetek ing lali surat manengger gumuruh surat manengger gumuruh waduh ana pawongan cendhek cilik brengose sekepol sisih pelintir sampir ke kuping nyawang aku sajak kowe urung tau nyawang wong ngisor dhuwur kowe nek ngate kepincut karo aku aja tok luputke ora mung kowe yen batin yen tuwaki wong bagus kan tanpa cacat nadyan ora kewetu tembungmu aku wis ngerti yen iki mesti gumun roh aku ya ora oh ya wis sapa kowe Setyaki aranku balik kowe sapa Temenggung Candrawati saka ing Praja Tunggul Malaya trunyak-trunyuk nyak-nyakan tekan kene arep apa goleki sing nyekel panguwasa Praja Ngamarta karepmu entuk ora entuk Ngamarta tak jaluk ayo sapa sing ngalang-alangi rampungi nyawani sing ngalang-alangi Setyaki kelakon penjang kamu waton bisa ngelangkai bahan kini Setyaki wah kaya mentas meguru anyar wani karaku apa mesti tak weding rasa kowe dadak kok yang sesumbar makna sastra jendra muat keraji Joko Mantrang tebuak dadamu mutah getih kono layak nyawa tangan rasamu
sikatanya berwalang soe Gatot Kaca ayo lor maju hilang nyalamu hai wah menteleng wae hai pedian wah piye kowe mas yo yo ya wah wah ana munyuke ceklane hai wah yo ho hoi ho hai hai
Setyaki kok bali saja kok angel men boten kok bali neng apa wis kelakon mundur ke wadya tunggul malah yuk sampun kok mundur menika wonten raseksa ingkang majeng buta nggih sing nandangi sapa Kang Putra Gatotkaca mesti menangi Gatotkaca mergo Gatotkaca kuwi biyen tau dadi jagoning dewa nalika jaman lahir biyen Gatotkaca lahir lakone piye menang karo Prabu Kala Pracana karo Patih Hiranya Sekipu mesti menang Gatotkaca kedahipun ngaten kok kedahipun iki piye nyatanipun Kang Putra Gatotkaca kalih piyan dipun tawani pengabaran satemah kuntal saking palagan Gatotkaca kalah inggih dengaren kok kalah irangan kowe ora maju kula badhe magut wonten Rananggana namung pinanggih kalian butanipun piyambakipun boten purun mengsah kalian kula lha sing digoleki ingin dipadosi ratu sing lungguh ning dhuwur geger gajah niku sing disumbari apa ketok matane kok ngono ketingalipun ya ketingal wong titian paduka mriku inggil kok sing digoleki aku ambo mlawi wong ingkang lenggah wonten gajah namung panjenengan ane urung mesine aku mestinipun saya cetha saya ngiglo sareng piyambakipun sumbar ayo kae ana ratu sing dhuwur lungguh dhuwur geger gajah kae jane ratu apa kebu ing atase ratu kok kulite bidara kantane sawu mata kok kae bule wah cakeme buta iki yang satele cakeme buta belawan-wani madani bola dewa kebo rumah samaku kulitku bule kaya yang keplak dasmu ora sigal tak guroni we apa rumah kamu kowe kuwi lho kok tolah-tolah lho sampean ki nesu karo aku to iya oh alah ya wis ngono kok ora muni nek nesu karo aku ora mudeng kok nek anu perkarane iki apa ayo kowe buta kok yang cangkem kowe buta kok yang rembug kowe maju tekan kene trunyak-trunyuk nyanyi bari Baladewa ngaku jenengmu sapa iki Kala Durgangsa balik kowe sapa Nata Mandura Prabu Baladewa Hala Yudha Karsana Krasana Kusuma Wali kita wasi Jaladara kering ratu apa gento iki ratu kok bengak-bengok aku ora budheg bareng kok dibengok iki ayo kowe tekan kene arep ngopo entuk ora entuk Praja Ngamarta tak jaluk piye entuk ora entuk Praja Ngamarta tak jaluk kowe arep jaluk Ngamarta iya kowe arep jaluk Ngamarta apa serep cawamu kowe jeleh nyawang sora srengenge kowe jeleh ngemut legine gula kowe arep nyumbari bedak Praja Ngamarta ana syarate apa weton kowe bisa nglangkahi bangkene Baladewa kelakon bedak Ngamarta oh gaglak liwat dublak tukang jangamu basa kowe ayo ngatemu ora bola nyurono ora jangan medati yo ampian yo jolo ora yo jangan mati ora-orane bola dhewe gigir gula sayu nomor kedire ae tak iki bola sila aja yo iki iki bola bola
Alah alah alah. Buta yayan. Wong nglinting bako iki. Jeloki. Alah Mbah. Ngapa? Oh alah. Piye ning apa? Mungsuh sapa? Mungsuhe wong edan. Nek wong edan satriya ki nek nganggo tatanan yen perang mesti ya nganggo hitungan. Lah iki ora kok. Sama ta? Prabu Baladewa. Baladewa. Heeh. Kowe dikapake komplit. Dipisuhi, dijejeki, didak-idak. Ora tok wales, ora gelem gentenan kok. Polahe kaya kitiran kok. Ora tok cokot. Wales ngarep nyokote piye? Bisa nyokot nek sing dicokot iki mapan. Lah kuwi ora kok. Oh. Bon yen ora sampeyan sing maju ora rampung iki. Kudu aku ta. Nggih no.